jajal tempeku. Tempe bengkok jenengan dereng tau napa? Ra, aku nek sing kulon progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ra patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengkok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Anjene kae sing tok kake aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, wis kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Ya. Tak jak piye mesti mbayari, ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora